Mbak Ayah apa Mbak Mala? Cepet rokok jawab. Mbak Mala. Dan nyapa? Jenengan nih bapak. Ini orang tangga kantoknya, Uren. Ini kantok Uren. Cakot tenggo. Hei, Ren, ini celana. Cuman. Mau saya yang ngono. Ya, kata ana. Apa nopo? Pau dol. Oh. Gan mantap ora tau ngomong. Empakan. Ngene iki lho di apalane. Kapan tanggapane? Kapan tanggapan nang? Hei, tanggapan kapan? Mbak. Tanggapan dhewe ya, Pak. Tanggapan dhewe nya kok. Iya. Untune malah sokah ya ora tak lucu iki. Yo. Sekolah ora gelem. Kan libur. Lah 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 lah. Ini libur bolos. Bolos ya? Oh, tak libur. Libur pirang dino? Kowe poso apa lagi calon nih poso? Iya poso apa? Poso apa? Sore. Poso sore apa enak? Enak tuh. Poso poso beduk. Iya. Lah kayak kok nganu apa ini? Kok madang jam-jam semua? Oh. Kayak bunga-bunga bayi, mbah madang. Lelele. Kan marah Pak Didi satu kan? Eh, tak marah ya? Tadi? Alah. Bar yo he. Apa? Apa negara didadek sombong. Tiga tok murah pas lho. Singkek kapan mangane ren sombong yo ora tau madang aku. Hei, sampai ndelok bilang apa? Iya, baik. Ditanya mbak ya lo, lawe apa lo? 9 kali 8. 9 kali 8. Aku satu. Piye to iki? 9 kali 8. 72. Terus aku nulu. Sik to, tak cedeki tak tekani. Mbak Ayah karo Mbak Mala pilih ndi we? Cepet. Cepet. Loro-loro ne. Satu, pilih satu. Loro padha haline. Mbak Ayah apa Mbak Mala, cepet. Ayo. Mbak. Ganongan. Yusika apa Pungge, cepet. Yusika. Ya. Nek banji senang sapa? Banji senang. Banji. Nasir apa Peri, cepet. Dua. Apa tuh? Mbak Ayah apa Mbak Mala? Cepet rokok jawab. Mbak Mala. Dan nyapa? Jenengan nih bapak. Ya apa deh aku. Dan nyapa seneng Mbak Mala Ren? Medu-medu bapak. Lah, dan nyapa bapak senengnya kui? Mbubi. Wah aku. Ya aku orang Mbak Eva tuh? Nemu. Oh, ora bali Pak, bae Pak semo kok. Senengan gudi-gudi. Ini gudi-gudi. Senengan yo, seneng kamu ben bapakmu. Senengan bapak. Ngawur. Lah seneng kamu sing piren? Hah? Seneng kamu jadi le sing piye? Cilik. Poh, cilik-cilik yo sapa? Anu lho, kaya Mbak Tika ae lho. Heeh. Iya. Enggak. Sapa? Kayak siapa? Guru. Oh kegurunan? Ya. Siapa? Siapa? Pak. Anu lo, seneng ini. Siapa ini? Manta Rosi tak? Iya Rosi. Rosi. Manta Rosi. Siapa? Iya Rosi, iya lah. Manta Rosi. Hah Ren? Apa Nadia? Seneng ke diri rawakmu ya?
Kok? Ini apa? Bo, teko bapakku lho.